Tapi ini masalahnya, kon golek ilmu gak ada ilmu. Gobloke kon iku golek ilmu, gak ada ilmu. Angger golek ilmu. But if you close your eyes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para calon-calon bos, ya apa kabar? Tetap semangat ya. Oke, tetap ndelok channelku terus ah. Iya ya, oke. Bagi sing gak ngerti channelku yo, utawa gak ngerti akun sosial mediaku, jenenge Mas Bos Channel channel iki pokoke yo. Dadi YouTube iki jenenge Mas Bos Channel. Iso mbok subscribe cenderung. Terus ono IG ku Mas Bos Channel yo jenenge. Nah, kon lek pengin takon, pengin ngerti atau pengin melok komen-komen iso nang Instagramku. Oke. Lanjut aja langsung. Aku nang kene pengin bahas soal kuliah gak penting gawe pengusaha. Oke, seru ya. Nah, jadi bagi awakmu sing bener-bener pingin dadi pengusaha, nah, aku udah pembahasan nang awakmu kabeh bahwa kuliahku sebenarnya gak penting kayak kon. Oke. Nah, di channel iki biyen kan tak omongi bahwa channel iki channel pengusaha. Jadi sing gak gelem dadi pengusaha, sing gak pengen dadi pengusaha utawa kon sing gak bener-bener gak gelem usaha, kon gelem melok uang tok sampai kon tuwek sampai mate. Lah, iku jek delok video iki. Skipen ganti channel liyane akeh, oke? Nah, tak jelasno gawe kon kabeh. Saiki tak takon nang awakmu dhewe, coba yo. Tak takoni nang awakmu dhewe. Lek somane saiki kon sebagai seorang mahasiswa utawa kon saiki sebagai seorang wis tau kuliah, opo kon sing jange kuliah, opo niat utamamu gawe kuliah? Tak kei waktu 5 detik kan jawab. Opo niat utamamu kok kuliah? Oke. Oke, wis menjawab. Jawaban wis. Oke, wis. Menurutku, oke yo. Menurutku aku takon nang arek-arek selain kon kabeh sing ndelok aku iki, yo. Pasti jawabannya macem-macem kan. Tapi ono satu jawaban sing menurutku ikut gak ngarah ono nang kon. Kebanyakan, oke yo. Kebanyakan pasti kon ping dari seorang profesional di bidang suatu bidang sing mbok pingin iku, profesional iku mau. Utawa kon dadi pegawai, mbok pegawai opo ben kerja kon tambah enak, kon dadi seorang teknik sipil, instruktur, opo kon dadi opo sembarang lah dan lain-lain. Sangat jarang sekali niat seseorang untuk kuliah itu untuk jadi pengusaha. Kecuali ancenan kampus entrepreneur saya kan ono kampus seorang pengusaha itu beda maneh. Di situ aku mangane ngomong bahwa kuliah gak penting gawe pengusaha. Karena kon sing wis kuliah pasti ngerti. Karena aku sing diajarin nang bangku kuliah iku memang gak seperti faktanya lho. Kuliah jurusan guru mungkin yo, kon jurusan olahraga, kon jurusan sembarang lah. Mungkin yo ketika kon wis kerja dan di kerjaan ono masalah yo gak ngerti kan ono masalah kon gak kan belajar nang kuliah bahwa ya opo kon lek pas kolab bangkrut iku ya opo ya opo ketika kon meyakinkan seorang ku ya opo kon menjual barang kon untuk wis bangkrut iki yo man yo kon no tawaran kon cara ngedilno sebuah tender iki ya opo mungkin kon iso gawe kerajinan tangan sing dijual kon kudu golek peluang rene cara nembusi uang ya opo ngomong sing enak mbek klien mungkin kon golek usaha anyar ya apa carane kulaan semurah golek supplier ya apa ngene gak ono kabeh nang kuliah sedikit pun gak ono sing diajari ku hanya kon digawe apa sing akan terjadi ku to dan sing akan terjadi gak mesti terjadi ya jenenge menungso wek sing berkendak kan Gusti Allah yo dan iki gak sing akan terjadi menurut menurutmu pisan iki yo iku iso gak terjadi lho lah terus opo sing mbok siapno lek semamane apa sing mbok tujuan kuliahmu iku mau, apa sing mbok pengin iki gak terjadi. Apa sing mbok siapno? Ono. Gak ono. Kok lucu uripmu? Oke. Lah iki yo. Lah dek kene makanya aku greget bahas iki bahwa pengusaha iku asline gak butuh-butuh banget kuliah. Aku duwe rumus bahwa sebenarnya kuliah itu emang gak digawe golek duit. Maksudnya kuliah itu memang gak ditujukan untuk konsen golek duit. Iki ibaratnya orang sing kuliah dan jurusan dan ijazah gak kanggo mungkin gak fungsi lah ibaratnya dia mari kuliah itu. Pasti kon takon nang arek mungkin kan. Tunggu kon lapo kon ibu kuliah lek semamane ternyata kon gak dadi apa-apa ngono. Aku golek ilmu nih guys. Aku kuliah gak golek penggawean golek ilmu nih tok ae. Sementing ku lek duwe ilmu iku iso aku kerjaan ono ae. Lek aku sementing ilmu nih sik lah. Lek soalnya lek ilmu iku bisa bermanfaat kok ono enak dalane ono ilmu nih ngene. Oke. Aku paham oke. Golek ilmu penting. Aku golek ilmu. Al ilmu nur, ilmu itu cahaya. Oke. Tapi ini masalahnya kon golek ilmu gak ada ilmu.
Gobloke kono iku golek ilmu, gak ada ilmu. Angger golek ilmu ku yo ono ilmune ngono lho maksudnya. Iku sing gak mau paham, ngono lho. Angger kuliah, angger cukup jurusan iki wis ketani psikologi gak iki jarang sejoko iki pasti cepet PNS aku. Ya lo lucu ndasmu iku. Oke lah. Sukses ono sing ngatur. Yo lek kon main argumen liyo lah. Kon sukses ono sing ngatur mamane. Aku dadi apa meneh ono sing ngatur lah. Lah apa adik mikir-mikir saiki ngene. Aku ono rencana ngene ya wis ono sing ngatur lah. Intine kon angger titik di balik Gusti Allah ono sing ngatur uripmu. Lah terus lek digawe ono sing ngatur kabeh yo, ya terus kon lapo kuliah saiki? Lek iso ono sing ngatur, gak kuliah apa bisa? Lek kon ono sing ngatur pisan terus kon lapo sekolah ke TK? Gak sekolah apa ke TK? Lek ono sing ngatur. Terus kon lapo mangan? Lek kon kok perlu lek ono sing ngatur kon waret, yo gak usah mangan. Ojo gak iso ngono, urip iku gak dianggap ono sing ngatur ae. Yo iya pasti ono sing ngatur iku yo Gusti Allah ku pasti mengatur kehidupan kita. Tapi yo kono aja angger ono sing ngatur terus kon nganut ae. Angger ono sing ngatur terus kon ngambang gak ero tujuanmu nandi, kon ngambang kon dadi ngene gak ero apa jare, kon urip apa jare. Kon gak ero apa-apa wis sembarang kali dadi opae gak apa-apa. Oke, ilmu ku penting rek. Ilmu penting sekali ilmu itu kayak kon kabeh. Oke yo. Tapi yo pengalaman terus hal-hal sing gak nang kuliah, hal-hal sing gak diajari mbek dosenmu, ilmu kehidupan, sarjana kehidupan itu yo gak kalah penting. Oke, lek agama nomor 1 ndukur dhewe yo, coba agama yo. Agama jelas wis sak ndukur lah, iku penting sekali. Iki bahas dunya sih. Tapi saranku yo kayak kon kabeh sing kuliah, yo coba kuliah to, ngono lho. Masih kon soge, masih kon duwe selama duwe iku sik duwe wong tuamu, duwe duwemu dhewe. Yo aja terlalu membanggakan apa sing mbok ono ngono lho. Suatu saat kon akan ditinggal wong tuamu mungkin. Nah terus apa sing mbok cekel? Hal apa dalam kehidupan iki sing mbok lakoni dhewe? Lek kon wis stok duwe teko wong tuamu. Makane saranku masih kon kuliah, yo kan. Nyambi yo kerja elek-elekan. Ojo inteni lulus kesuwen. Kon lulus ya oleh sarjana baru ngelamar lah ya lucu bingung kabeh kon. Ibaratnya mulai teko nol iku pas kon wis sarjana, pas kon wis rada tuwek iku baru mulai sebarang kalau teko nol yo embo. Lah saranku ket kon semester loro utawa kon skrip pertama kuliah iku wis nyambi yo kerja. Lek kon iwu kuliah mbek kerja yo nyambi yo usaha. Kehidupan setelah kon kuliah iki gak segampang sing mbok pikir lho. Gak koyo nang kuliah maneh, kon nanti akan urip mangan dhewe. Kon akan bener-bener hidup sendiri oleh penghasilan teko awakmu dhewe. Iku ya apa iku perlu mbok pikirkan. Jangan sampai eman-eman duitmu gak duitmu sih, duit wong tuamu sih. Pirang-pirang puluh juta iku hanya dari sak lembar kertas lho. Tapi dengan uang yang berjuta-juta itu mau sak lembar kertas dan puluhan juta pengalaman sing mbok ono nang utekmu. Nah, iku sing penting. Oke, terus balik nang fokus bahwa pengusaha gak butuh kuliah. Taruhan seorang pengusaha itu sebenarnya menang pengalaman sampai nang waktu menurutku. Oke, setiap orang itu punya jatah gagal digawe usaha dia. Pasti gak ngarah ono wong sing usaha langsung sukses gak ono bisa sampai tuwek lho, sampai kiamat maneh lho gak ono. Usaha iku pasti dia tahu gagal. Oke, jadi pasti tahu mencoba, pasti tahu gagal, cepat tahu gagal lah. Setiap orang jatah gagal ini ono jatahnya sukses ya, jatahnya berhasil loh. Dan kadang berhasil kita dorong sepenuhnya berhasil. Kita akan selalu haus nggak? Dewi kudu terus golek terus. Apa bidang kini terus gonta-ganti ya karepmu. Sementing tetap menghasilkan apa sing mbok karep, tetap sejalur lah dengan apa sing mbok pingin. Nah, untuk ke situ loh. Waktu kuliah bertahun-tahun, 4 tahun, kon sarjana maneh, kon S2, 2 tahun maneh nambah ngene sebangkar durung kon lek gak lulus, kon nambah semester dan lain-lain. Bisa dibilang sedikit buang-buang waktu dan sedikit buang-buang uang. Nah, seperti itu. Saranku mangane yo lek kon sing pengin dadi pengusaha iki yo, kon sebagai pengusaha dan kon yo sik pengin kuliah. Saranku aja kuliah sih, usaha sih. Oke, berarti kon lulus SMA, kon pengin kuliah, tapi kon yo pengen pengusaha, ojo kuliah sih. Usaha sih, dodolan sih, belajar golek klien, belajar ngene, belajar sembarang kader lah, wis kon duwe suatu usaha. Yo, usahamu wis lancar, sekali rada-rada mlaku, iso dijagakno, usahamu wis minimal iso mbok tinggal yo. Mbok tinggal dan tetap mlaku usaha iki kuliah.
Iku baru sadar. Jadi jangan sampai kon wis lulus kuliah dengan keadaan kon iku nol putul. Kon iku padha koyo lulus kuliah tapi padha koyo lulus SMP ngono lho. SMP sih enak jelas, baru jange SMA lah. Kon kuliah jange lapo? Kerja. Ya lek ono sing nrimo. Ya dengan ono sing nrimo. Oke, intinya tekok seluruh pembahasan yang tak bahas iki, yo jangan terlalu mendewakan bahwa kon itu seorang mahasiswa. Yo oke lah, lek kon duwe prinsip bahwa mahasiswa itu derajatnya sedikit di bawah Tuhan ngono paling. Setiap argumennya benar ngono yo. Oke, gak masalah oke. Tapi saranku yo ojo lali bahwa kehidupan setelah kuliah itu lebih sulit, lebih sulit daripada kon nang bangku kuliah. Nah, jadi persiapan sembuh siap no kuliah harusnya kyo lebih banyak sembuh siap no setelah kuliah. Apa mana kon jangan mati. Jadi lebih saat terang lebih mbok siap no dikena akhirat ya kan. Nanti jujurnya sini berujung loh. Istilahnya gue lek nang channelku iki, iku gak usah terlalu membahas nang ngone individual lah. Aku seneng bahas nang fakta-fakta dan sing umumnya dan sing global dan gak ada ditutupi. Sing menurutmu kon gak sampe jenengmu dhewe lek yo ngomong yo lek gak yo gak. Lek kon anjen bener salah utawa kon ngrasa kon gak tepak, yo ojo dijoko eleke, ojo ego ya kamu dhewe. Golek manfaate dijoko amanahe kan. Lek kon takoni makane kuliah ambil apa? Ambil hikmahnya. Ambil hikmahnya aja. Kuliah gak apa. Oke yo, bagi kon kabeh, oke bagi kon kabeh. Karena channel iki pengusaha, oke yo tak garis bawahi maneh iki channel pengusaha. Oke, jadi bagi kon sing pengin dadi pengusaha, jangan terpaku dengan kuliahmu. Lek kon wis krasa tok tengah-tengah kuliah iki yo, kon terus pomor dadi pengusaha, yo ojo metu. Eman, oke yo. Eman lah. Lek kon ngrasa eman kuliahmu yo betah-betahno sik. Kuat-kuat no kon kuliah. Masih wis gak temen mabah kon BJC plus C plus titik ta, bakal rikos titik lah. Kok lek ngerasa bener-bener kuliah iki aku tane teman-teman gak ngerasa itu passionku deh. Aku salah temen salah jurusan deh. Ya jadi temeni kuliahmu. Oke yo. Ya wis rada dilakoni tapi gak temen lah. Tapi di sisi lain iku, di sisi lain kon nang dunia nyata kayak kuliah dunia fana. Nang kehidupan yo kon iku temenan lho maksudku. Kon nglakoni sembarang sungguh-sungguh lah kon temen-temen opo sembarang kon cara dadi fotografer lah mamane yo. Kon teman-teman menekuni iku malah komunitas malah seminar malah opo sembarang kali kon nyebuling ini wis malah sembarang kali lah itu bangun mbok lakoni dibalik gak temene kuliahmu yo orang tuamu kan lebih bangga dengan suksesmu di bidang yang lain iki mau percaya gak percaya aku asli orang tua aku iya oke orang tua bangga dengan teko nang wisudamu foto bareng kon gawa map sing isine ijazahmu, oke. Tapi suatu saat orang tua kan bertanya, setelah hari wisudamu iku, orang tua kan takut 2-3 tahun kemudian, endi le kerja, opo le, penghasilanmu piro le, orang tuamu gak kerja mana saiki le iso, seperane yo le iso bantu ibumu gak le, iso bantu bapakmu gak iki kurang ini, iso ngene gak le yo, dan kon masih dalam keadaan tolak-toleh, masih dalam keadaan labil. Durung dadi opo-opo. Ketika orang tua sudah kehabisan opo-opo digekon kabeh dan kon durung dadi opo-opo. Apa iku sing goleki? Oke, tadi tetap semangat ae kayak kon kabeh, kon sing ngrasa kon kuliah yo terus semangat terus nglakoni kuliahmu, sing kon ngrasa kenyen gak pengen kuliah yo gak apa-apa, gak kuliah gak apa-apa, sementing semangat. Pokoke opo ae dilakoni lah. Sing ngerasa kon iku iki tujuanmu, iki bener, tetap semangat terus lah. Ilmu intelektual penting, ilmu pendidikan penting, ilmu tiga ngajar anak bojomu yo penting, tapi jalan dengan ilmu kehidupan yo penting. Apa maneh ilmu akhirat. Nah, iku yo penting sekali. Oke, wis ngene teko aku, salam sukses, support channelku terus yo, kayak ono like dan komen, sing terus subscribe wajib subscribe, sing gak pengen subscribe yo wis, sing gak setuju ambek argumenku dan kono sing gak jelas opo ta opo iso komen nang kene utawa kon pengin komen nang Instagramku silakan. Jukuan apike buan eleke. Salam teko Mas Bos. Sukses. But if you close your eyes